to, Nduk? Kok kadingaren awakmu rene ganti kaya ngono? Nyata nggak Bu, jadi mau sampai sekolah yang 17 tahunan. Janjane penting apa ora to, Nduk, buku iki? Menawi penting niku mboten Bu, tapi mboten segeso kalian rencang-rencang yang sampun dipesen ki. Oh, ya wis nek ngono, jupukno dompet ibu ning kamar. Gitu. Iki Bu, Piro, Nduk, butuhe? 200.000. Udah bagus. Ya, Nduk. Ya dibayarno ya. Awakmu le sekolah ya sing sregep. Nggih Bu, matur suwun. Ra krasa ya, anak ibu ke wis gede. Dilungkas ke kuliah. Apa meneh saiki kebutuhan saya akeh. Kangkung ngene iki saya larang. Bapakmu ya urung iso mulih. Ya, dongakno ibu ya, muga-muga sehat ben iso biayai kulahmu ngasih bar. Nggih, ampun ngoten lho Bu. Kulo kan nggih berjuang nggih bapak kali Ibu. Ya wis, sing penting awakmu sregep ya. Nggih. Wis gek kono diwangi ibu ning pawon asah-asah. Bar kuwi disapu latare. Nggih Bu, kula ngapurnya nggih. Heeh. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Cah, dina iki ibu bakal jelasne golongan barang bekas. Lah nek amen sebab iki ibu nugasi satu kelompok-kelompok gawe barang saka ing sampah-sampah sekitare dhewe. Bu, iki sampah yang ngene kontenipun kudu iso utawa paling ora gunake semasti yo. Kelompoke pripun Bu? Monggo digawe kesepakatan saka kelas wae. Nah, iki enek telepon saka kepala sekolah. Aku ngaku aja ya, tembungno karo kelompoke dhewe-dhewe. Kok di konsentrasi sama aku. Melu lunga ya. Ya. Cah, kan ada kelompok. Iki piye ada menggarap kapan? Menggarap piye? Aku yang untuk gambaran nih. Alah, nyapo ngarep barang. Ora iso ngerti dhewe to. Ade tugas akeh. Saya malah kon ngarep apa karya-karya barang. Ora usah garap gitu. Lah iya lho, ada turunan. Mending turunan ini tuku karya wae. Sasare bentuk gawe. Iya ora? Iya bener. Cah, awake dhewe ki rasa urunan. Gen dikerjake ki lho bocah loro agen karo dia. Awake dhewe ki titik jeneng ki iso. Weh. Iki ya kelompokan ki ada sak 5. Terus iki adewe kudune garap bareng karo urunan bareng. Nyapa kowe bermasalah nyala karo dia? Ya ora, kan ade wis melu bayar. Yo wis sak karepmu. Lek kowe gak garap tuku wae sing jelas rasa ngejak iki urunan. Nah, yo. Wah, cocok ra urunan ya. Cocok. Cocok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Agun, ana apa Nduk kok kadingaren awakmu mrene? Nggih, Bu, niki wae enten tugas prakarya saking sekolah gek niki badhe bahas men mriki. Oh walah, ya wis sing ngono gek ndang digarap. Ngono ya, gek Iya, jek Bu. Iku ngono sing. Iku nih, gek apa ya dhewe? Bodi aku yang bingung, gek cah telu yang mau ki salju gek karepe dhewe rumangsane duwe ngono kuwi apa penak ade dhewe ya. Ya wis sing sabar dongane wae gek sadar. Amin. Sabar. Wis piye nek dhewe nggawe kompresor sampah. Iki ora angel digarane gek dhewe guru wong loro. Lho ini piye?
apa menurut nek dhewe apa? Nek aku ya mending dhewe gawe koyo tas utawa dompet ngono iket sampah plastik bekas iki. Tapi sampai butuh akeh, Dik. Tenagane barang kudune yo akeh ya kan jane. Nah iya lah dia memang loro. Wah, hati. Iya. Kira-kira Agun karo dia mah gaya apa ya? Malah gue mikir, lu kono-kono wae. Oh, main game aja lu. Oh ya wes, lagi mau kono game. Dek, iki tak wis meh magrib kok kuwi mau masalah sing ngolah barang bekas imam jajal tak takoni tuku sabar tiga ning lain. Ya. Ya jadi aku pamit sih. Ya, jadi ya. Cak, enak seperti Akitra. Weh, akhirnya ada tiwan. Weh, lah nanti bisa punya orang toko yang ini. Ora biasane orang toko. Ngerti yo, biasanya dia orang berpikir be aku. Kayak iya lebih aku, makanya aku takut. Ya, gitu. Gitu. Kan nek surat asli terangku. Baru saya Masih tuh apa sih? Kurang mudeng lo malah. Anak gue. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mulai enak kerjaan ini. Nanti ya ikut deh ini. Dino enak, dino lainnya. Pak bos, Iso ya. inilah ceritanya. Aku inilah ngombe banyu soko kali dulu. Kali dulu kan akan sampah kok. Ya, mergo misalnya banyu tak godhog malah aku keracunan sampah kan otomatis kan ini kecampur sama sampah banyu. Ya aku ya deh kakiane. Iso lo. Tumben aku ngarep dia terus. Enggak kalau. Waalaikumsalam. Aku beda. Nek apa? Kok wis ngomong beda-beda stop. Karyanya. Wong siji tak gawe, soalnya wong iki aku dia. Aneh yang beda. Berarti lah. Wis dia kok. Kan aku lah bergoro dengan sampah. Mungkin banyak sampah kuwi. Nah, ini apa gaya hidroponik? hidroponik. Tanaman sing medeni tanah kuwi. Nah, iya. Tanamannya itu kan kudu medeni tanah yang saya ganti ke botol. Iya. Sehat kan saya. Demben koyo gawe karya. Jadi ini lagi bagian tanpa ini ngombe benyo. Kayak keracunan. Sange, seduya. Berat dengan sampah. Iya. Rasa kurang. Kita bingung. Aja sih. Ya wis, nek lagi ayo gawe ae iki kan wis ngerti carane iki. Iya. Ayo. Mulai sekolah ya. Ya, gas. Nah, ini kan botol loh, namanya kan stok. Nah, wes. So, ini tadi di pertama air nutrisi, kata nutrisinya. Air nutrisi. Nah, wes. Nah, terus yang kedua, minggu ada yang grobol. Potong meneh. Yo, potong meneh. Wes, kan iki di toko kayak gini. Nah, wes. Iki lah jenenge rombol. Nah, kowe bebas ini kan enak enak sawi. Ini sawi ini dipotongnya apa? Nah, sing kok gini. Nah, aku wis nggo contoh dadi nih. Nek awal ini jane yo nunggoni pirang minggu yo. 2 minggu wis tunas. Nah, contoh dadi ning nggo ini iki. Nah,